Ye, gede kelihatan bantuan Pak Kepala Desa Yungyang Ye, gede bantuan Pak Kepala Desa Yungyang Modo Lamongan. Babu, orang kata belas bangetan anu. Ye, Babu Nani, amat Rayap Alas Geraman Mas Jailani ye. Yes, bila lagi Mas Jailani Rayap Alas Geraman. Budani Derada Matur Banwon Budani. Babu Nani juga Matur Banwon. Budal Derada delok kok. Dudu watu yang cilik arane pasir. Watu kambang kali ono ing pinggir. Lagi ketemu aku langsung nafsir. Kelincutan kaya kelangan pikir. Wit kelopo iku arane keluku. Ayo yu disikari diporo dadi pitu. Ambu mutu ya dek rapi turu demen riko ngomong ora kewektu areng-areng bakar gedang nggo geni sampai kuru awakku mikir-mikiri Mas Omek gedang raja satundut digawa wong dradah timbang urung paluwung ayo sing bunga godhong sawi enake urapan klopo ati iki kaya mung kanggo riko gedang raja satundut diperedeli kiwa saya pedang dodo iki dudu watune cilik arane pasir watu kambang kali ono ing pinggir Mas lagi ketemu aku langsung nafsir kelincutan kaya kelangan pikir wit kelopo iki arane geluku disikari diporo dadi pitu saben dina ingsun ra bisa turu demen riko nemen ora kewektu harang-harang bakar gedang aku geni sampai kuru aku lah terus mikiri gedang rojo sak tundun pangan wong jongpring timbang urung ojo muring-muring gedang sawi enak ora pandopo atuh cek atike uga semong kanggo riko masa gedang raja sak sunan diperedeli ya pedang dodo iki selama bumi ini masih berpenghuni di situ kami akan tetap berdiri karena kami adalah saudara terikat dalam satu sumpah bersama berpijak di atas kesetiaan hati bersatu mengarungi hidup ini tanpa pembeda tersebar ke seluruh pelosok negeri saling menjaga merangkul melindungi
muda raningga nanti bersama dengan hati bersinar tidak ada selamanya hingga hancurnya semesta. Kering sudah rasanya air mataku, terlalu banyak sudah yang tertumpah. Menangis meratapi buruk nasibku, nasib buruk seorang tuna wisma. Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku makan. Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku makan. Jembatan menjadi tempat perlindungan dari terik matahari dan hujan. Begitulah hidup yang aku alami, entah sampai kapan hidup begini. Kita turun. Gede keluar panjenengan Ibu Dani yang wonten Dadaso, Mbah Bu Neni ya, mat menonton. Pak Van Enggal Cak Trio teko Pak Abel Drojok. Pak Abel Drojok malam-malam. Mas Handoko ayat Januar nggih. Kaki Jamat Ayo bulan 10 tanggal 7 wonten dalem Germone Wijaya Kusuma nggih. Wonten Germone Wijaya Kusuma duwe gawe dasirin. Isbel Malik Germone Wijaya Kusuma tanggal 7 lan 10 Peloso Rejo Gedung Adem Jenegoro. Lanang wadon kang nekani ngilang kangen susahing hati.
cerit ambek main selodoran lanang wadon beran gandeng tangane pinggiran pinggir pasisir gerak jokan ayo bisik-bisik semayanan cerit janji-janji harap urip barengan sir-siran ambek gandengan gandeng asli Banyuwanginan sir-siran ambek gandengan gandeng asli langit kang dadi saksi bumi melu nyekseni suci lan putih tulus lan ikhlasi welas yang riko tonggo kanan keri ya mas Ki aku ya wis nafsu ya ampun aku bengi aku njaluk nggonmu balung karo ototku padha kaku nek gak ngono aku ora turu cak omong kurungokno tak critani perkarane iki sawahku durung kena dipaculi sukate jembrong wayahe bubuti tak petanane sing putih lampune jek abang ning prapatan cak aja mbok terjang iki ngono tondo lampu larangan yen mbok terjang sampean kena tilang iki piye dadine ya mbok wis kuwadung kaya ngene kaya apa mas iki wis menala nyangkal aduh mas atase kaya sandal nasala nang jero suwal kok kebacot tenan kabacot piye sakmene kate bukannya banyak yen iki sampean teman-teman ya pancen wis ora tahan paling gampang jepret nelawan apa aku yo wis apa yen sampean saiki kebelet ngono-ngono aku janji wis mari tanggapan iki ngentekno sing jemono iki aduh mas Dek aku yo wis ngerti apa ki sampeyan yo arep nggonku iki ya ampun aku janji nek wis mari tanggapan iki ayo gawe obak nok gurine lemari ayo yang dua masuk Ye Pak Sukri salam kangge ayahe Putri Mas Wiji Mas Koswanto Mbak Titi wonten supaya bapake ajeng ngering saking mamae Aina Drojok ya depan mamae Aina Drojok bangun Pak Ajeng niki wonten Pak Sukri salam kangge
Ayah Putri, Mas Wiji, Mas Keswanto, Mbak Titik, Boten Supe, Ibu Ajeng, Juragan Tempe Ngering. Matur nuwun, Bapak Ajeng. Yen awan kalayup-yupan ana betah awane panas tenan angin silir ora karuan pertandake larang udan tenanan yen awan kalayup-yupan ora betah hawane panas tenan angin silir karuan watone wos larang udan tenanan saben ketemu sliramu beten iki anane tansah remu rasa tresno kang tak endam sarwa mikir hati tak bisa jenjang kaya rabi songuncati saben wajib tansah anggoda ati nanging aku wedi bloko pungkasane temahan lara tresno nadya yen kadulung nanging caket sadrone atiku apa ya tenan ngono iki tenan kok dik nggonku nadyang tresno iki dik wis kena darat sader ming lampahi
kudu tak tangisi ya. Piye Cek? Wes kamera tobat banget anu. Saipo bunga rasaku lamun bisa jejak detan seliramu. Matur suwun teh tertegun iki ana apa. Gede kelihatan panjenengan Pak Guru Eko Suwarno. Ya wonten dalam saingon. Nggih. Sebisa mulai teman-teman Pak Guru Eko Suwarno ya wonten dalam saingon. Sugeng midhangetke. Sebisa menaik latar panjenengan Pak Kepala Desa Yumyang Moto matur nuwun Pak Kadet. Yo Cakri salam kanggo Mbah Mudin sing duwe akun Wijaya teko ngene Barjo Pak Putri Lebak wonge Kerajang Mbah Mudin kon nilii ya. Nggih Mbah Mudin Sumber Banjar. Asal salam saking Pak Putri Lebak Modo. Wong ing Kerajang Mbah Mudin kon nilii. Apa inten apa kowe tresno tenang wo inten piye kok sampe tresna kondo akhirat yen mangkono pret kok sampe ya piye oh inten aku meling aja nganti lali meleng apa oh inten nang kandhana ayo sok teko ning omahku kali ditap-tap nggih Adi siji songo loro wolu telu pitu piye kok sampe apa mongko wiwalenmu yen mangkowi kok sampe aja nganti keliru ya inten bakal tak toke aku pamit kok sampe aku piye oh inten aja kuwatir sok bakal ketemu biyen nalika budal kat
ana dodo tangis tak aras kebek rasa jari slirane yen kandha setya ing sabrang lara kretek ngunangan abet rasa ni wong perpisahan ocap lagi setahun kerja aku ketemu konco desa kondo aja banget nelongso jari kowe wis kena godha orani jebul kowe ngapusi hatiku lara kinawa mati orani jebul kowe hatiku lara kinawa mati orani jebul kowe ngapusi hatiku lara kinawa mati oh tambah ati iku limo sama nani kang sepisan maca Quran sama nani kaping pindho sak wengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulono kaping papat utuwetan ingkang luwih kaping lima sikar wengi ingkang suwen salah sawijine sapa iso insyaallah Gusti Pangeran ngijabahi tombo ati iku lima sawarnane tap-tap bolot iya tak pokoknya kaping pindho maca Quran sak maknane kudu setiti kaping tau kang sakom ana kaping papat jatah kumpul ana
papat kudu weteng kudu luwe nano wae kaping 5 dikir wangi engkang suwe salah sawe cine sapa bisa ngalakoni insyaallah Gusti Allah ngijabahi Cih, kita kelatar panjenengan. Kadang wonten lebak pelem, nggih, remaja lebak pelem. Nggih. Mas Minut, Aminuddin, Pak RT Minut kirim salam damel keluarga Talun. Ya, kirim salam kaki keluarga wonten Talun. Kintunan Pak RT Minut Balong Panggang. Pak Pri Juruk, sudah lu Pak Pri. mangsa ketiga wiwit lumaku para nakarya kang padha deres angel pancen angel mangsa ketiga usume wanciran ora pati wala yo ketagihan mas tuan nom mas lagi rasane mas tua sing sing demi pancen nyoto toa tuben wis kalongkop Mangsa katiga wiwit lumaku nolak para karya kang padha deres angel pancen angel bangsa ketiga sumit wancirandang para pati wala yo ketagihan cek tua nom cek lagi rasane cek tua termadame termadame panjayata waktu buat waloko Aduh tangi turu malah embung madang tanpa lawan nanging aku nekat imbung moto pedes kabeh golek tombo godhong suruh tanpa basa-basi gak kenal kata pakimu aku lali tenan nyatane tidak karuan mau wengi ngopo aku juga tidak paham kaya nego ngetuwa ning kok aku gampang lali awakku teles kabeh opo jegur kali efek gedang kluthuk sirah mumet mantuk-mantuk tak kira tayu panjebul pitik padha kluruk tiwas aku
joget goyanganku kloket-kloket rawani ngelih sangu tempe penyet tok gedang lutok tok gedang lutok tok gedang lutok gedang lutok gedang lutok tok gedang lutok tok gedang lutok tok gedang lutok gedang lutok gedang lutok waduh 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 tangi turu malah embuk madang tanpa lawu nanging aku nekat imbuh moto pedes kabeh golek tombo kodong suruh tanpa basa-basi gak kenal kata pekiwu aku lali tenan nyatane tidak karuan mau bengi ngopo aku juga tidak paham kaya neko metuwa neko aku gampang lali awakku teles kabeh opo efek gedang kluthuk sirah mumet mathuk-mathuk tak kira tayupan jebul pitik padha kluru tiwas aku joget goyanganku kloket-kloket aku gak wani ngelih sangu tempe penyet gedang lutok tok gedang lutok tok gedang lutok gedang lutok gedang lutok tok gedang lutok tok gedang lutok aduh gedang lutok gedang lutok Gedang gluduk, gedang gluduk. gerojokan kan ye kini kelatar banjir mon ya salam bos omek ye coba ada mas omek dari Olivia Drogilo mas omek ya salam saking Olivia Drogilo alias Mbak Ani mas omek Bu Arina warung ngering gedung pering oke sing dalu Bu Arina iki wonten warung ngering gedung pering pajeng Bu Ajeng Juragan TP warung ngering asik ya buat Ning Maida Putri gedung adem Bojonegoro Ning Maida Putri salam teko Cak Priyo Ning Maida Putri salam dari Cak Priyo Panjagung Margolara budal bisi-bisi semayanan
janji arep urip angok mitra jodohan sirah-siran ambek gandengan sirah bener galengan gandeng asli Banyuwanginan sirah-siran ambek gandengan telu hadijen gandeng asli Banyuwanginan hati teratin nang rembok saindeng jagat raya sasono mandadaring prasatriya ning mangsa putih luhur pamukir raning kita sedaya rineksa kepribadian karo konaning sesami ilang cayan setia atito rati jaya setia atito rati angrebeka saindenge jagat raya sasana pada adaring rasa triyane bangsa budi luhur pauget marane kita sedaya rinaksa kapribaden karukunan ing nagari ilang cayane tindosa sakya nangkling jagoku matoh es hatrate setia atito rate jaya Baris berbaris. Ayo aja ngantuk. Menene balong panggang. Ayo. Klater banjur Pak Roto ang suwengko tondo mula kadang negara nggih. Nggih. Pak Roto suwengko tondo mula kadang Mas Omek ya. Salam kanggo besan Pak Pina kali Pak Rena sugeng dalu sugeng mirsani live streaming ya Pak Pina Pak Rena Kapak Pak Pina Kendung salam teko Mas Omek Malaysia. Halo pecek mate nondo
mampu ngladeni solahmu mengko kowe bocah gunung najan bocah gunung kaduga ahli bong jiwa raga pokok korong garamatan mamprong urip kon marang ingsun urip ana kutha gedhe kuwi tak tokoke omah sae sine kuwi apa-apa wae nadyan sesideman mesti kasembatan Sapa sing ora ketenan mripate blalak kok ngawe-ngawe kakudu rasa atiku yen nyawang kakelakumu sayangi anakku loro mas wis rondo kuno sik bujang kembange desa apa bisa keturunan momong putra urip bebarengan aku ke dalan arena wangi boktan sakelingan kedanan bocah aduh Cik aduh mas ibarate kadung ini ki piye kadung gayo lintang iki kadung ini ki lho angel iki tak renungi pati geni mas so piye pamriye Aduh, Dik. aduh mas ora Dik arep ben lulo atine Ah, tobat. Kudu tak nangis, ya. cerita aturan bakal rapi ya mung sliramu priya sing tak tresnani Mbak Indah jarawe janmo jarawe janmo gonesyo nenes janmo kang kocak panejiwa wite klopo
tumoramane kelompok kang semuda saklukune kadangku dhewe wong mati pikir raharjo tindak laku rawan pantes sesino darasono pancen nyata bumi kita enasa nuswantara kemaripa wajib nawe kertora harjo tukulakang tinandut pari jagung lombok terong kacang jelepong hang rembuyung kendang kopis lembayung katon ijo royo-royo dasar banyune tarasa atlek lumintu iline gateko randem banyune cukup hang lelep sawae janji sregep pandang gawe hang garap lamai ora suwe bakal undung hasile bumi kita murah kabeh ayo dulur bangun desa supaya makmur Ya ayo nyambut gawe asal gunane aja males munda apes muda apa jagiatmu yang kepingin orang kang mulya ayo dulur bangun desa supaya makmur yo ayo nyambut gawe sepenting hasil gunane aja malas munda apes bos ayo sing kian yang pengen urip kang mulya ayo dulur bangun desa
gunane aja males munda apes Munda apes pas dakiatmu yang kepengin urip kang mulya Ayo tulung bangun desa supaya makmur ayo ayo nyambut gawe sing penting sing gunane aja malas munda apes munda apes ayo sing siap yang pengen urip kang mulya Ayo lanjut 2 3 oke monggo ayo duk ayo yo tumandang Emprang anebaan Lilir sing rupa Gurda ini Sang rataksa anebaan Ontap Sarawi lumampah Anyek-anyeka Sang pengetan Pengetan samulat Nirwo jiwat Sangu mangsa Mangsa Harapan Kasulayang Marti bangsa Rama Marti bangsa Mangku salu Malut bisa gandes was diyaine son pinto aja wangkal marang sira jroning suka rate jroning suka kudu eling lan waspada anteng tajem penggalihe
alun trone wana kokela padha gambira pateng triat suarane sesauran dola dolit orga pateng triat padu epet pateng triat suarane sesauran jaringe ilang puloteng dengan kawanan berene nakae manu ewo teko ketang royong nyambut gawe ayam tentrem sawangane Sarang
iku kang sejati More tentrame bebraya